Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karahayon. Ing Jawa iku nalika bar kajatan mesti dilanjut karo acara mangan-mangan. Bar peresmian mangan-mangan, ulang tahun mangan-mangan, bar wisuda mangan-mangan, bar dadian mangan-mangan. Apa wae dipungkasi karo mangan-mangan. Dadi mangan-mangan kuwi wis dadi budaya kanggo ngrayakake apa wae. Lan ing Jawa mangan-mangan kuwi durung lengkap nek durung mangan sega. Sega wis dadi panganan pokoke wong Nuswantara kaet peperang abad kepungkur. Dadi iki ora mung tradisine wong Jawa tok, ora wong Indonesia tok, ning uga nganti negara-negara Asia. Ya ora gumun mergo ning daerah-daerah kene iki pari iso tukul kanthi apik dibandingno gandum. Ning mburi iki pari. Lan sega kuwi minangka pangan sing ngandung karbohidrat sing marai wareg lan iso dadi sumber tenaga. Nanging sadurunge sega dadi panganan pokok, dadi panganan pokoke wong Indonesia, khususe wong Jawa. Wong ing Nuswantara iki uga wis duwe maneka warna panganan pokok, kayata sing tak sebutake iki mengko. Lan saka peperang jurnal pangan sing tak olehi, sega tibake nembe dibudidaya Indonesia kuwi udakara taun 1500 sadurunge Masehi. Kira-kira bareng karo migrasi kaping pindho wong ing Nuswantara utawa jaman Neolitik. Saka akademik akselerator aku oleh katerangan yen Oryza sativa kuwi jeneng latine pari. Kuwi asale saka lembah kali Yangtze ing Tiongkok. Bar kuwi nyebar nganti tlatah Indochina lan India. Bentuke daratan mesti wae isih beda karo jaman saiki. Migrasi kaping pindho ing Nuswantara kedadean nalika daratan Sundalen wis pisah dadi pulo-pulo. Nalika kuwi wong ing kene awit kenal kawruh tani. Wineh-wineh tanduran maneka warna akeh digawa dening wong-wong sing slamet saka tsunami utawa pencairan es global utawa oleh uga sampeyan arani banjir Nabi Nuh. Kayata sing tak terangno ing video sadurunge, menungso Jawa ing jaman prasejarah sadurunge kenal nandur kuwi sumber pangane daging saka kasil berburu. Sawise wis kenal netep nembe sinau ngolah panganan saka nabati. Salah sijine yaiku budidaya tanduran sing maune tukul kanthi liar sing diarani juwawut utawa jawawut. Ing peperang crita tutur jawawut iki jare minangka mula bukane tembung Jawa saka krata basa. Jawa sing isih awut-awutan dadi jawawut. Nek krikil kuwi kri-kri ning sikil. Nah kuwi krata basa. Ning nek saka aspek sejarah aku luwih sarujuk yen Jawa kuwi asal usule saka tembung Javadvipa sing sumbere saka kitab Ramayana lan Mahanidesa ing abad 3. Java kuwi Jawa lan Dwipa kuwi pulo. Lah apa referensi kitab Ramayana kuwi ngarani Javadvipa kuwi saka Jawawut? Menawa wae ngono, lan iki luwih tepak tak wedhar ing video liyane. Saiki awake dhewe coba fokus ning mula bukane panganan pokoke wong Jawa dhisik. Juwawut utawa jawawut kuwi minangka salah siji tanduran pangan. Tanduran iki nate dadi panganan pokok ing peperang negara ing donya iki kalebu Indonesia sadurunge kenal pari. Jawawut duwe kandungan nutrisi kayata protein lan kalsium sing luwih lengkap. Ning sayange saiki wis ora akeh sing kenal kejaba kanggo pakan manuk. Katerangan iki kegambar ing salah sawijining relief Candi Borobudur lan prasasti. Ing penelitian sing judule tumbuh-tumbuhan yang dimanfaatkan pada masa Bali kuno abad 10 hingga 11 Masehi. Ing kono ana tembung Jawa sing dimaknai tanduran kang aran jawawut. Nanging sumber panganan sing tak sebutake sak banjure iki yaiku minangka sumber panganan sing luwih jelas iso nerangake babagan panganan pokok ing Jawa. Ing abad 7 utawa ing jaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan banjur Khulafaur Rasyidin, tibake sega uga durung dadi panganan pokoke wong Jawa. Panganan pokoke wong Jawa nalika kuwi isih padha karo panganane wong-wong liyane ing Sumatera lan Nuswantara liyane. Mergo anane wit-witan endemik
sing disebutake ing prasasti, relief lan catetan kuno iki. Prasasti Talang Tuwa lan relief Candi Borobudur sing digawe ing abad kaping 7 lan sabanjure kaping 8 iki nuduhake yen panganan pokok wong Jawa durung arupa sega utawa sega durung dadi minangka siji-sijine sumber panganan pokoke wong Jawa. Prasasti Talang Tuwa ditemokake ing sangisore Bukit Siguntang lan dikenal minangka salah siji peninggalan kerajaan Sriwijaya ing abad 7. Prasasti iki saiki disimpen ing Museum Nasional Indonesia sing tanggal 17 September 2023 wingi kobong. Di B ada 4 lantai, Pak. Iya, nanti Bapak keluar dan kiri. Isine prasasti Talang Tuwa yaiku kaya ngene. Nalika tanggal 23 Maret 684 Masehi, taman iki dijenakno Sri Kshetra, digawe nalika sangisore kepemimpinan Dapunta Hyang Sri Jayanasa. Ya iki niate Punta Hyang, muga apa sing ditandur ing kene yaiku wit klapa, pinang, aren, sagu lan peperang wit liyane woh-wohe iso dipangan. Semono uga aur, buluh, betung lan liya-liyane. Lan muga-muga tanduran-tanduran iku sak bendungane, sak kolam-kolame lan sak kabeh amal sing tak paringake iso dimanfaatke kanggo kabecikan kabeh makhluk. Awit sing iso pindah utawa sing ora, lan iso dadi dalan nggayuh karahayon. Yen ana sing luwe lan wayah ngaso utawa lelungan, muga wong-wong kuwi iso nemu panganan sarta ngombe. Muga-muga kabeh kebun sing dibuka iso menehi panen sing akeh. Kuwi kira-kira maknane ing basa Jawa saiki. Prasasti iki kanthi jelas nyebutake varietas wit-witan palem kayata klapa, pinang, aren lan sagu. Katerangan babagan jinis palem kayata aren lan sagu iki didukung dening catetan dinasti Tang sing nerangake kahanan ing Jawa sing diarani Holing utawa kerajaan Keling, Kalingan utawa luwih populer diarani Kalingga. Iki nate tak bahas ing video liyane. Ing catetan kuwi disebutake yen wong-wong ing tlatah kuwi ning Holing kuwi nek mangan ora nganggo sendok utawa sumpit, ning langsung nganggo tangane utawa muluk. Kerajaan iki sugih lan ngasilake produk tempurung penyu, emas lan perak. Saliyane iku uga ngasilake arak saka klapa sing digantung. Arak saka klapa sing digantung iki nerangake babagan jinis palem sing dadi sumber komoditas saliyane arak yaiku sagu. Isih ing jaman Buddha, saka kasil penelusuranku, tibake wit kalem kalebu sagu iki uga digambar ing sawijining relief ing Candi Borobudur. Relief Candi Borobudur iki nggambarake patang jinis wit palem sing dadi sumber panguripan menungsa, yaiku klapa utawa nyiur, lontar, aren lan sagu. Miturut penelitian pakar independen ahli bioteknologi dan agroteknologi yaiku Pak Nadirman Haska, salah siji wit asli Indonesia kuwi ya wit sagu. Dene pari, pohung, gandum, jagung kuwi kabeh ora asli kene utawa impor. Dadi panganan pokok wong Jawa nalika jaman Buddha yaiku sagu, dudu beras. Bareng karo aktivitas sraunge wong Jawa karo wong-wong manca, beras sing diolah dadi sega kuwi nembe akeh dikonsumsi ing jaman peralihan Buddha ning Hindu. Asal-usul jeneng sega kuwi luwih cedhak saka jeneng sagu timbang nasi. Dadi wong dhisik nek mangan sega sing dimaksud yaiku sagu, dudu nasi. Sega sing asale saka beras tetep diarani sega, sing maune asale saka tembung sagu. Lan nalika kuwi bentuk olahane uga dadi maneka warna. Yen ing Jawa sagu diarani sega utawa sega, ning Sunda sagu diarani sangu. Dadi sega kuwi kanggo nyebut panganan pokok, dudu ngrujuk ing varietas utawa jenis panganan. Nah, kanggo nerangno bentuk-bentuk olahan sega, iki iso dimangerteni saka prasasti liyane. Prasasti kuwi biasane nerangno kedadian penting utawa paling akeh babagan tlatah sima utawa tlatah perdikan pas peresmian. Kuwi biasane nggawe prasasti.
Prasasti Sima kuwi nek tak bayangno ya kaya plang wakaf nek jaman saiki. Ning bedane nek prasasti luwih komplit. Kalebu ilustrasi acarane nganti panganan sing dienggo kondangan nalika peresmian. Kuwi apa wae dibahas ning kono, biasane ditulis ning kono. Dadi iki kaya plang wakaf plus sertifikat plus novele. Dadi siji sak prasasti. Contoh prasasti zaman Medang sing critakno tlatah Sima sak upacara kajatane yaiku ana ing prasasti Rukam sing digawe ing taun 907 Masehi. Prasasti iki ditemokno ing Desa Petarongan, Kecamatan Paraan, Temanggung, Jawa Tengah. Isi prasasti iki saliyane mbahas babagan peresmian Desa Rukam, uga mbahas acara mangan-mangane sakwise acara. Dadi isine koyo ngene, diejo bareng-bareng. Tamwakur isine beras, patang wakul, skul dinyun, ayam lan liya-liyane. Sawise kabeh sogatan wis dideleh ing panggonan upacara, Sang Wahuya Hyang Kudur lan kancane Rakyan Mahapatih, Sang Pangurang lan Wahutapatih, Rama saka daerah tepi lan kabeh semahe, para undangan wiku kabeh diwenehi panganan ing upacara iku. Dene macem-maceme sing dipangan yaiku sekul matiman sing sampurna, sing matumpuk-tumpuk, dendeng kakap, iwak kadiwas, iwak duri, dendeng hanang, iwak layar, hala-hala, urang, kepiting lan wok. Wok kuwi babi. Ana kuluban lan uga ana dudutan tetis. Dene omben-ombene yaiku tuwak, sidu, cinca. Saka kene iso diolahi akeh jinis panganan. Lan sing wigati kanggo penelusurane awake dhewe ing video iki yaiku tembung skul utawa skul. Skul kuwi nek ning basa Jawa saiki yaiku sego, kalebu basa krama. Dene nek sego kuwi ngoko. Dadi saka prasasti iki awake dhewe iso mangerteni yen ing udakara taun 907 Masehi wis dikenal jinis-jinis olahan sego utawa nasi sing diarani sekul. Yen sego mau iso dimaknai panganan pokok sing rupa sagu. Banjur apa sekul sing dimaksud ing kene yaiku nasi. Sekul ing kene iso dimaknai nasi merga ing wiwitan ana tembung beras sing dienggo sajen. Sekul yaiku beras sing wis dimasak. Prasasti liyane sing meh padha sing nganggo acara bar kajatan iki ana uga ing prasasti sing arane prasasti Sangguran sing ditulis ing taun 928 dening Dyah Wawa. Jamane Dyah Wawa. Dyah Wawa kuwi maratuwane Empu Sindok sing ditemokno ing Batu. Prasasti iki ditemokno ing Batu, Malang. Dadi senajan pusat kerajaane isih ning Jawa Tengah nanging prasastine uga nganti tekan Jawa Timur. Aku wis nyekel arsipe saka arsip Harvard lan prasasti iki yaiku isine babagan tlatah Sima lan bahas pasal-pasal tarif pajak kayata PPh lan PPN nek ning jaman saiki. Lan isine detail nganti uga nerangake babagan panganan ing jaman kuwi. Ing sisih walike prasasti. Isine kaya ngene. Ning kono ana patih, Rama Kabayan lan Rama saka tepi tapel wates kabeh. Tuwa enom, lanang wadon. Saka golongan ngisor lan dhuwur. Ora ana sing keri. Melu mangan ing pagiaran utawa melu mangan ing acara kuwi. Wis kecawisan sekul ing jero dandang. An klakla ambil-ambil lan uga kanggo ambil-ambil utawa maksude sendok nganggo ambilan. Dadi saka katerangan iki awake dhewe ngerti yen sing dimaksud sego ing jaman dhisik kuwi dudu nasi ning sagu. Asal usul tembung sego kuwi saka sagu. Dene kanggo ngarani nasi basa Jawa kuno nyebute dudu sego nanging sekul utawa nek ning basa saiki yaiku sekul sing mlebu ing basa Jawa krama. Wong-wong jaman biyen arep mangan sagu utawa sekul kuwi ora masalah merga diimbangi karo obah. Durung akeh penggawean sing iso dilakoni karo lungguh kayata jaman saiki. Dadi mula uripe ya seimbang antarane mikir, mangan lan obah. Beda karo jaman saiki sing wong wis awit arang obah apa meneh nalika ana AI utawa artificial intelligence wis ditemokake. Menawa mengko sakliyane arang obah awake dhewe uga iso awit dadi arang mikir. Kalebu mikir babagan ketahanan pangan lan kesehatan.
Bareng karo nambahe populasi wong ing donya iki, lemah-lemah sing maune sawah awet akeh dadi perumahan. Dadi lemah kanggo pertanian nek dinjarno saya suwe jelas iso saya entek yen ora ana sing mikirno. Nalika isu ketahanan pangan ing donya iki awet akeh dirembug, para ilmuwan ngramalake yen ing pungkasan abad 21 utawa udakara taun 2099 mengko sagu iso dadi salah siji solusi saka ketahanan panganan pokok utawa sumber karbohidrat utama ing donya. Alasane yaiku merga sagu iki ora merlokake tanah sing amba kaya dene sawah. Saliyane iku sagu lan produk turunan olahane iki isih nduweni kandungan karbohidrat sing padha karo sekul utawa sego utawa nasi, nanging nduweni kandungan glukosa lan indeks glikemik sing luwih ndek. Dadi luwih sehat. Indeks glikemik sing dhuwur kuwi uga ndadekake cadangan energi cepet dibakar entek. Dadi cepet entek. Mulane Sinteyong pelatih timnas bal-balan saka Korea nate menging pemain timnas Indonesia nalika arep ngadepi pertandingan. Lan menawa iki uga kunci kenapa wong-wong barat, wong-wong Eropa kuwi menangan lan tenagane luwih awet ya mergo menawa ora mangan sego. Asumsine ngono, asumsiku, hipotesaku. Babagan penting liyane sing pengen tak aturake ing video iki yaiku diversifikasi pangan utawa aja gumantung marang siji sumber panganan. Kanthi ilmu manajemen resiko, yen awake dhewe wis gumantung marang siji sumber pangan tok kayata sego ing jaman saiki, awake dhewe bakal ora merdika. Lan dadi ora iso lapo-lapo yen awake dhewe ora iso nyukupi kabutuhan sego. Mergo beberang sebab kayata bencana lan umpamane pasokan impor di stop dening negara liya. Kanthi nyoba sumber panganan liyane, awake dhewe bakal iso luwih merdika ing dimensi negara lan ing dimensi manungsa. Kayata sing wis dicontokake dening para sesepuh jaman biyen kanthi tirakat ngrowot utawa ora mangan wohing pari. Iki ora liya ya ben awake dhewe iso luwih merdika. Dadi kira-kira apa sampean siap yen awit ganti panganan pokok saka beras menyang sagu? Nek aku dhewe wis lali rasane sego. Mergo wis awit tirakat ngrowot kae 4 tahun kepungkur. Ya kira-kira sampean piye? Monggo tulis pinemune sampean ing kolom komentar. Lan tak kira kuwi dhisik ing video iki, matur nuwun wis purun nyemak nganti pungkasan. Salam karahayon, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.